Wilujeng pepanggihan Sutrisno tukang cerita, ing kalau dengan menika badhe kula waosaken cariyos alaming lelembut kanthi ira-iraan. Ketiban awu anget. Seratanipun Bapak F. Ik Subroto, wilujeng midhangetaken. Matur nuwun. Mulih saka nyambut gawe, Juwono meranggulih warisih mbesengut. Ngopo ibu, lagi tanggal telu kok wis mbesengut. Cicilan pit motor kanggo sasi iki lak wis dak bayar. Nganggo bonus saka kantor wingi kae to. Takone Juwono karo nyelehake tas cangklong sing sabene mesti digawa. Mesengut mono ora kudu ngenteni tanggal tuwek, Pak. Nek lagi sir, mesengut ning tanggal 6 lak ya ora ana sing nglarang to, Pak. Tuture sing wadon anyel. Pak Patmo mau awan tindak mrene. Pak Patmo jan nyebahi tenan kok. Esuk dhele sore tempe. Rembuke ora bisa digujengi. Dupeh lagi kerejekan wae. Sambungi warisih banjur cerita. Tekane Patmo nemoni dheweke pranyata mung saperlu njabel rembug sing wis dadi antarane Patmo lan Juwono. Rembug mau unine Juwono nedya memperpanjang ngontrak omahe Patmo setahun maneh. Maune Patmo setuju. Juwono ora kabutan menawa kudu mbayar 20 yuta kanggo perpanjangan kontrak kuwi. Kanggo tondo jadi, Juwono menehi panjer 10 yuta rupiah. Lah kok iki mau piyambake kondo yen omah iki ora sedo dikontrakke. Jari arep dipugar. Dene besok sawise rampung dipugar arep dikontrakake maneh apa ora, embuh arep rembugan dhisik karo anak-anake sing nyebar ning kutha liya, ujare warise. Oh, kuwi to sing jalari. Santai wae, Bu. Nganti kaya lagi bisa niki wae awake dhewe ngalami kedadian mengkene. Yang ini iki nasibe kontraktor. Ngontrak sana, ngontrak sini. Tuture Juwono semuning lipur atine warisi. Golek alasan kepriye wae jejere wong ngontrak, Juwono tetep kalah karo sing duwe omah. Dheweke ora sida nambah kontrak setahun maneh. Kudu pindah. Dening Patmo diwenehi wektu setengah sasi kanggo golek kontrakan anyar. Patmo gelem balekake 10 yuta tondo jadi sing wis dibayarake dening Juwono. Sawise madik-madik lan retek merono mrene golek omah sewan, wusanane Juwono nemokake barang sing digoleki. Saka Karmadi, kancane nyambut gawe, Juwono entuk congcongan. Omahe lumayan gede, Ju. Turah cukup yen mung mbok panggone kanggo sak keluargamu. Kamare papat. Isih ana pelataran ngarep sing bisa kanggo nandur. Bojomu mesti seneng. Dheweke hobine nandur taneman pasren to. Liyane maneh ungaan dhewe ning cepet-cepet wae ndak selak kedisian wong liya. Tuture Karmadi akeh-akeh iku kagungane Mas Pawiro Saidi, isih sedulurku dhewe. Uange gampangan, rego sewan bisa dinego, imbue
Sorene mulih kantor Juwono lewat ngarep omah sing ditawakake Karmadi. Weruh satelir aman blegere omah, dheweke ketarik. Suk minggu wae ndak niliki karo ibune bocah-bocah ben padha legane. Ujare Juwono jroning ati. Dina minggu esuk Juwono beboncengan karo bojone tumuju omahe Pak Wirosaidi. Oh, masih sengaja ngontrak omah kula. Nggih monggo yen badhe nuweni. Pun pirsa ta lokasine? Mugi-mugi cocok. Ujare Pak Wirosaidi karo menehake kunci omah. Piye, Bu? Cocok. Ujare Juwono sawise kemput anggone niliki omah sing arep dikontrak. Wiwit saka ngarepan njero omah tekan buritan. Aku seneng, Pak. Gendang dipanjeri wae. Eman-eman yang nganti kedisian wong liya. Golek omah kontrakan sing cocok iku gampang-gampang angel lho. Wangsulane warisih bunga. Minggu pon mono mujudake dina kang dianggep becik mungguing Juwono. Ing dina iku wiwit esuk sawetara pawongan sing disraya Juwono sengkut usung-usung barang isen-isening omah diunggahake bak truk. Ngarepake maghrib proses boyongan pindah omah wis rampung. Mecaki dina-dina awal manggon ning omah kontrakan anyar, Juwono sakulawarga rumangsa bahagia. Anita, anak ragile, nelakake rasa senenge merga kontrakan anyar mau ora adoh karo sekolahane. Wis ngono, akeh bocah wadon sabarakane sing bisa kanggo kanca dolan lan kanca sinau. Warise ngucap syukur dene dheweke bisa ngesok hobine ning papan anyar kono. Saben dina taktik nenandur maneka warna taneman pasiran ing pelataran ngarep. Njalari omah kang sekawit katon kurang kerumat dadi asri resep di sawang. Sore iku langite padhang sumilak. Warisih lunga menyang balai RW. Nekani acara patemon ibu-ibu PKK. Juwono durung mulih saka kantore. Anita durung bali saka sinau bareng neng omahe kancane. Anisa mbak Yune Anita ono kegiatan neng kampuse. Sing neng omah mung Adira. Anake Juwono sing tengahan. Bocah lanang kelas 10 SMA. Ujuk-ujuk ana kupu werna ireng punteng mlebu omah. Adira sing lagi asik karo HP-ne ora peduli karo tekane kupu mau. Suwe-suwe rumangsa risi. Nalika kupu mau kaya mbebeda dheweke. Bola-bali mabur ngubengi sirahe. Nalika mencok ning kursi, kupu ireng tunteng mau kasil diencup. Terus diburake maneh ning jaban omah. Adira bali lungguh nerusake anggone dolanan HP. Ora ngerti sangkan parane ujug-ujug ning ngisor lawang ana uler sepirang-pirang. Wulune jegrak warna ireng, matane abang. Orang gateli, nanging gawe gila mungguing uang sing wedi uler, utamane kaum wanita. Sing gawe gumun, uler-uler mau posisine kaya dene baris nelu-nelu. Ngremet mlaku rikat marani lungguhe Adira. Weruh sesawangan mau, Adira terus klepat,
jumangkah nyang pawon njupuk sapuduk. Uler sepirang-pirang disapu tekan jaban omah. Remaja umur 17 tahun iku maneh-maneh digawe gumun. Lagi setengah jam, uler warna ireng mau teko marani dheweke maneh. Durung nganti uler-uler mau diusir metu, warisih bali saka bali RW. Terus wae njujuk mlebu kamare. Lagi wae buka lawang kamar, wadon umur 42 tahun iku njerit kami gilan. Mergo keweden saka akeh uler ing jero kamare. Ning jero kamare warisih peruh uler sepirang-pirang. Wulune njegrak werna ireng, matane abang. Padha gremet mrana mrene. Bejo ora suwe Juwono teko. Kasusul Anita lan Anisa. Ora beda karo warisih, lagi wae mbukak lawang kamare, bocah wadon loro iku uga gidru-gidru. Neng jubin, neng tembok, uga neng dhuwur meja sinau, sepirang-pirang uler werna ireng padha rambatan mrana mrene. Kanggo nyapih swasana panik, Juwono banjur ngungsekake Anita, Anisa, lan ibune menyang omahe Pujangga, kakange. Tekan wayah bakda isyak, uler-uler kang wis diusir nyang jaban omah mau isih panggah teko wae. Juwono lagi sadar menawa uler-uler mau dudu uler sabaene. Awet cacahe ora sudo, malah kepara saya akeh. Heyo, aku pancen dudu lawanmu. Tunggunen sedelongkas. Celulu e Juwono. Orang enteni sesok-sesok, Juwono banjur sowan Eyang Guna Irayudha, guru spirituale. Priyayi sepuh kang mumpuni ilmu kasepuhane, mateng babakan kawruh supranaturale. Neng ngarepe bapa gurune, Juwono madulake kedadeyan aneh ing omah kontrakan. Ora apa-apa, Ju. Wis kono baliya. Ndak tututi lakumu. Ngendikane Eyang Guna. Ora suwe Eyang Guna wis nututi Juwono. Aneh. Satekane priyayi sepuh mau neng omahe kasebut, uler sepirang-pirang kang gawe giris mau siji wae wis ora katon. Embuh lunga menyang ngendi? Ndak tunggune tekan tengah wengi. Naluriku kondo mengkubengi uler-uler mau bakal teko maneh. Tuture Eyang Guna. Pandugane Eyang Guna Irayudha ora meleset. Wengi iku kabeh lawang lan cendela wis katutup rapat. Ing tengah wengi pas jam 12 teng dumadakan mak pedengus ana uler mlebu omah. Gedhe lan dawane sak sentolo batu papat. Sajake uler benggala iki mujudake pimpinane. Eyang Guna siaga ing gawe. Terus wae uler iku dipethokake. Nganggo kekuatan netra batin. Priyayi sepuh mau ngajak Wawan Gunem karo tamu sing ora diundang. Ngopo kowe teko mrene maneh? Takone Eyang Guna kebak wibawa. Cekak gampange aku ora narimakake. Aku njaluk tempuh kanggo nambani njontoke ngadilku. 28 kepungkur, rakyatku cacah 30 mati dipercaya dening menungso sing manggon ing omah iki. Oh ngono, kowe salah alamat. Anakku Juwono manggon ing omah iki lagi selikur dino. Saure Eyang Guna. Ora peduli. Pokoke aku njaluk tempuh.
apa penjalukmu? Uler ulireng iku kondo yen saben malam Jemuah Kliwon njaluk dicepaki cadhong. Arupa menyan wangi pitung pringkil. Kembang staman diwadahi gelas isi banyu tawa. Rokok kretek sakler lan telung lembar godhong taneman kembang telang. Saleh noneng pojok omah ireng tengen. Ojo lali. Nek nganti lali, brayatku bakal teko mrene maneh luwih akeh. Gandeng barang wis kebacut. Kabeh penjalukmu ndak sagui. Penjalukku ojo pisan-pisan maneh kowe ngganggu gawe anakku. Ujare Eyang Guna tandes. Bubar nyuwara ngono mung ing itungan detik. Ular Benggala mau ilang saka pandulune Eyang Guna. Saka wawan Guna mau undrane perkara dadi cetha. Dina esuke Juwono miterang marang Pawiro Saidi bab omah sing dipanggoni. Entuk katerangan yen sadurunge dipanggoni Juwono, omah kasebut disewa Darjito. Darjito nate cerita yen omahe ketekan sepirang-pirang ular werna ireng. Kulawargane padha kamigilan. Nganti direwangi ngungsi pirang-pirang dino menyang omahe sedulure. Darjito ora wedi, jer ular mau pancen ora gateli. Saben dino dheweke tas-tas mitesi ular-ular mau. Perkarane wis cetha, sapa sing mateni lan sapa sing dijaluki tempuh. Mung nasibmu sing rada kurang untung, Ju. Kowe ketiban awu anget. Ngono ngendikane Eyang Guna Irayuda. Gelem ora gelem saben malam Jemuah Kliwon, Juwono kudu nyepaki cadhong marang uler niluman mau. Manut gotheking warga, uler wulu ireng mau pancen makhluk alus sing manggon ning wit preh pojok kampung. Seneng ngiri godha menungso kanthi mimbo uler wulu ireng matane mendolo abang.